Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, gesang sesarengan ingkang bahagia. Tentu anggenipun bangun gesang boten namung sacara kamanungsan menapa malih namung adhedhasar rasa pangrasa. Tentu menika boten gampil lan anggenipun bangun kebahagiaan sesarengan ugi kathah pepalangi. Naminipun kedagingan utawi kamanungsan menapa malih rasa pangrasa menika gampang banget owah, esuk dele sore tempe, bengine wis basa. Yen gesang sesarengan namung adhedhasar rasa pangrasa, seneng ora seneng, cocok ora cocok, gelem ora gelem, menika tentu saged nuwuhake kathah cerah sulaya. Wonten ing brayat kemawon jejering suami istri yen dasare menika rasa pangrasa tok. Aku seneng karo kowe, aku tresna karo kowe sacara kamanungsan. Merga ayu, merga isih enom, merga sugih, merga tumindake apik, merga omongane ya sopan lan sak panunggalane. Menika gampang banget berubah. Naminipun perasaan awake dhewe yen nglimbang-limbang menika lak gampang banget berubah. Seneng ora seneng, sedih apa susah, bungah apa rekoso, menika cepet berubah. Gusti Yesus ngajak para murid dalem anggenipun bangun gesang sesarengan lan ngayahi tugas timbalan boten namung sacara kamanungsan ngendelake kedagingan. Ning kados pundi para murid nggih tansah sumindhi wonten ing kuasaning Hyang Roh Suci ingkang kautus saksampunipun Gusti Yesus jengkar mikrat dhateng swarga. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring kekuatan dumateng para murid dalem, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing ngasepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 12 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, isih akeh prakara-prakara sing kudu dak kandhakake marang kowe. Nanging saiki kowe durung bisa nampa. Samangsa panjenengane ya iku roh ing kasunyatan rawuh. Kowe bakal dituntun mangerteni sakabehing kasunyatan. Jalaran panjenengane ora bakal ngandika apa-apa saka dirine pribadi, sing dingandikake mung sing wis kapireng. Lan panjenengane bakal maringi priksa kowe prakara-prakara sing bakal kelakon. Panjenengane bakal ngluhurake aku, jalaran panjenengane bakal ngandikake prakara-prakara kang tinampi saka aku. Kagungane ramaku ya duwekku, mula aku kandha panjenengane bakal ngandikake marang kowe apa kang tinampi saka aku.
makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus nglajengaken pangandikanipun dumateng para murid lan kados tiyang sepuh nggih yen nilari nasihat utawi pesen kagem putrane sing arep ditinggal lunga adoh, akeh sing diparingke, termasuk anggenipun Gusti Yesus paring kekuatan, paring pengajeng-ajeng bilih maneka warni pepalang kasusahan sing bakal dialami dening para murid bakal dibiyantu dening kuasaning Allah lumantar Hyang Roh Suci, roh ing kasunyatan. Menika temtu peparing dalem Gusti sing luar biasa. Wong nek iso tinuntun marang kasunyatan, marang kebenaran, menika lak penak banget. Awake dhewe kadangkala wonten ing gesang ing alam donya menika maneka warni informasi sing awake dhewe tampa dereng temtu bener. Kula piyambak asring nampi pawartos apa wae mbuh langsung menapa mboten jebulane ya ngapusi. Nah menika salah setunggal tantangan wonten ing gesang kula panjenengan. Menapa malih yen anggenipun bangun relasi utawi paguyuban komunitas menika namung lelamisan. Katone wae apik, nang ngarep sing diketingalake apik, ning nang mburi beda karo sing nang ngarep. Nah menika sing marai boten gampang anggenipun nemokaken kasunyatan. Nek nang ngarep A kok nang mburi B, terus sing bener sing endi? Sing A apa sing B? Aja-aja sing bener malah C. Sing dikandhakake bab A ya ora bener, sing dikandhakake bab B ya ora bener, jebulane sing bener sing C. Awit menapa kadangkala awake dhewe sacara pribadi duweni motivasi-motivasi. Wong nek cerita, nek komunikasi, menika lak mesti ngapik-apik diri pribadi, sadar apa ora? Nek ora ngapik-apik ya motivasi keamanan. Sing penting aku aman, aku slamet, aja ngasih isinan, aja ngasih bosokku konangan, aja ngasih aku ora duwe peran. Mila lajeng nggih damel cerita sing ora nyata. Ya mbok menawa siji loro peranganing cerita ana sing bener ning sacara menyeluruh ora kabeh bener. Nah menika sing asring kula panjenengan lampahi. Mila yen para murid bakal diparingi lan dituntun dening roh ing kasunyatan, menika luar biasa. Tentu resiko lan dampake ugi luar biasa. Jarene simbah-simbah rumiyin, wong jujur ki bakale ajur. Para murid ingkang nampi roh ing kasunyatan tentu tinuntun marang saking kasunyatan. Ya bab iman kapitadosan sinten menika Gusti Yesus, ya bab maneka warni tantangan-tantanganipun. Para murid lajeng saged nemokaken sing bener iki kaya ngapa. Lan para murid piyambak ugi katuntun dadi pribadi-pribadi sing bener. Lajeng kados pundi anggenipun para murid saged tinuntun ing Hyang Roh Suci? Salah setunggalipun nggih nilar maneka warni tuntunaning kedagingan. Kados yen kula panjenengan pamane pengen sembayang dalu ning rasane wis ngantuk banget, badane wis ora kuat nggo sembayang. Nah, terus awake dhewe milih pundi? Tetep sembayang apa langsung ngambruk bleksek tilem? Nek akhire ra sida sembayang merga wis ngantuk banget, awake kesel, lungkrah. Menika nuruti kedagingan. Ning nek awake dhewe tetep sembayang, mbok badane iki wis ngantuk, lungkrah, kesel. Awake dhewe sinau nuruti Hyang Roh Suci sing nilar utawi nguasani ngawonake kedagingan, ngawonake kekuatan badaniah, termasuk perasaan-perasaan kula panjenengan. Aku jane wegah sembayang,
males neng gereja. Kados pundi rasa males, rasa wegah menika dikalahke. Menika cara utawi metode anggenipun sinau tinuntun ing Hyang Roh Suci, termasuk yen bangun gesang sesarengan nggih lungguh bareng, rembugan bareng, mutusi bareng, nindakake bareng, ngrampungke bareng-bareng. Menika nggih cara kados pundi nemokaken tuntunaning Hyang Roh Suci wonten ing gesang sesarengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.